Nuwun sewu Ki Dalang Kandha Buwana sasampunipun rawuh wonten ing papan gunung inggih menika papan dunungipun Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Mutaharatin ingkang mapan wonten ing dusun Kerajaan Genengan Desa Ngulan Kulon kepareng kawula ngaturaken prembadi palakrami mugi katur wonten abiyantara jengandika Ki Dalang ingga sak kanca rencangipun sadaya. Kawula nuwun inggih Bapak Supriyanto lan ugi Ibu Siti Mutaharatin lampah kula kalih saking Rubida manggih nuwun kaparenga kula ngaturaken salam miwah taklim mugi katur wonten abiyantara jengandika. Kawula nuwun inggih Ki Dalang sampun kula tampi sanget dadosaken bumbiraning panggalih sasampunipun jengandika kepareng inggih menika andhatengi dumateng undangan kawula inggih menika kaliyan sederek-sederek panjak baju bacak mewah Kyai panjak sedaya kula inggih menika anyaraya dumateng jengandika Ki Dalang Kandha Buwana. Kula aturi amurwat utawi murwakala bumi sabet-sabon gandha wengkon ing bumi Genengan mriki anggen kawula ngembat bali wisma kaliyan garwa kula pun inggih menika Ibu Siti Mutaharatin. Dene inggih mbok menawi anggen kawula ngembat bali wisma wonten ing bukuan Genengan ngriki wonten Sukerta lan Sengkala Denda Trimala Ulul Raja Ulubalung tinumpuk getih kini lumencek sujen glondong pengareng-areng miwah seda pengontonto denda pangila-ila jar ketalipan janji kelain janji kesupen duka taune duka dintene miwah duka wulane. Mugi-mugi lantaran Dalang Kandha Buwana inggih menika sawetahipun kula pasrahaken mugi sageta ruwat ing dalu menika dinten Kemis pon wuku kuru welut niki lantaran Dalang Kandha Buwana mugi Gusti Allah ngijabana dumateng panuwunan kula Ki Dalang. Kawula nuwun inggih Bapak Supriyanto miwah Ibu Siti inggih menika kula boten saged menapa-menapa inggih namung saged kula nglantari utawi njalari nyuwun kewala sesarengan dumateng Zat ingkang Maha Agung inggih menika Gusti Allah ingkang Maha Suci. Ger manungsa menika sagedipun inggih namung ngujukaken panuwunan. Kawula nuwun inggih dhateng sendika ngestakaken dawuh Ki Dalang menapa sampun upara kiting sesaji miwahasan sampun samapta Bapak Supriyanto miwah Ibu Siti. Kula kinten nggih sampun samapta sedaya wonten kirang langkungipun. Mugi-mugi Gusti Allah tansah maringana pangapsama dumateng keluarga agung Bapak Supriyanto miwah Ibu Siti Mutaharatin ingkang mapan wonten ing dukuhan wonten ing dusun Genengan miwah desa Ngulan Kilen ngriki Ki Dalang. Nuwun inggih dhateng sendika mangestakaken dawuh
monggo sami ngesti dumateng purbaning Gusti kang Maha Kawasa panjenenganipun Gusti Allah ingkang Maha Suci. Mugi-mugi panuwunanipun sageta dipun hijabahi satemah sukertanipun putranipun Bapak Supriyanto miwah Ibu Siti Mutaharatin saged ruwat ing dalu menika lantaran dalang kandha buwana hingga sak kanca rencangipun sedaya. Monggo sami ngesti inggih menika ngujukaken raos syukur utawi nyuwun dhumateng Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi ing dalu menika sageta inggih menika mahanani sak putaripun manggiya kamulyan kabegjan ayem tentrem jenjem permanen anggenipun ngembat bali wisma miwah anggenipun anjogaaken utawi miwaha ingkang putra inggih menika Angger Susi Prehandawati. Mugi-mugi sageta angsal idi pangestuning para sesepuh miwah bini sepuh lan adi sepuh satemah mahanani inggih menika manggihaken kabejan kamulyan hingga saklajengipun pinaringana yuswa ingkang dawa lan rahayu widodо niring sambikala dening ping kalihipun Bapak Supriyanto kaliyan Ibu Siti Mutaharatin patutan putra kalih inggih menika Kakung miwah estri ingkang minastanan dang Sengkala utawi Sekerta inggih menika Kedhini Kedono dipun suwunaken dhateng purbane kawasa. Mugi-mugi sageta inggih menika lepas utawi luwar saking cadanganipun kala senajan kala dereng tumiba. Ini kala ingkang sampun tumiba mugi sageta kakebat barat lisus diningkang dereng tumiba sageta katut larut dening dayaning tenta ingkang mili. Monggo Kakang Panjak sasampunipun sampun sami samapta monggo dipun wiwiti buka ruwat kala Kakang Prabangga. Dusun Genengan Krajan ing Desa Ngilan Tulek Ilen Kecamatan Pogalan Kabupaten Trenggalek. Om awit lan astuna purnawa sidira namo maswaha waalaikumsalam lampir. Ingsun dalang kandha buwana ngateku sering jagat aningali memalok ing kahanan talangan tanggal sepisan kabiasi nurut tangkenane pati marjo tangkenane surep
ingsun dalang jati wasesa wenang amisisa ora wenang ben wisesa ya ingsun tanenang amisisa ing sekawir lungguh tupaku ning bumi lapanganku sapa buwana buka kuwana kerja padawananku sang retna guru daling jangku sang bayu tejo Bathara Wisnu kang nyalira mring dalang kandha guna kang amayang widodara kang damel widodari kang inding sambang semupet kang ora wang-wang ana sahi ana moyo-moyo ana moyo-moyo katon kang nonton melu katon kang nonton ora katon kang kaya iso kang kaya rupane lima urupe iki Bathara Mahendra apa karyane ana pengiroku Loro winyo samring molote putra pranono putra kosto musuh ibu etanara buya usak kumping kaya ditang sangka etan prayu kanirono keni sangka pitulatan rupane songo ini Bathara Brahma apa karyane angga wilang lekun loro winyo salira molote putra pranono putra kosto musuh ibu etan samar buya usak kumping kaya ditang sangka itu prayu kanirono keni sangka kulon kuning rupane itu urupe kini Bathara Panjaya kata karyane arep turan ngopo loro winyo salira molote putra pranono putra kosto musuh ibu etan samar buya usak kumping kaya ditang sangka kulon prayu kanirono keni sangka lor papat urupe irang rupane iki Bathara Wisnu kata karyane ngopo loro winyo salira molote putra pranono putra kosto musuh ibu etan samar buya usak kumping kaya ditang sangka kekang lor prayu kanirono keni sangka tengah Walu pemoco warna rupane tinggi Bathara Guru apa karyane awet full mring sekolah Sukerto sampai kala ulu raja utawi iki meja suci bondo awet sabtu penonton kok panyo jar kalipan janji kelalen kang dunune sampe capon tutulung Bapak Supriyanto lan Ibu Sitrine Toharepin Dukuan Sundeng Kerajaan Jenengan Desa Wulan Kileng Kecamatan Bubaran Kabupaten Kendari Lebur Ajo Musno Ilang Sengkalaniro Lebur Ajo Musno Ilang Sukat Kaniro ingkang putra niki menika anak angger Susi Trihal Dawati Dewa Angger anak angger Rizal Kurniawan Sengkalaniro Sukartaniro Lebur Ajo Musno ilang saking kang ana ya karwata dening aku ingsun amuji pujiku tali mangsun ojate madhep talon usra saka wetang kakalunga bukarang pulunge Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Yuto Harotin Tempuran balik melalui kalau bulan Musno bilang pandini dalam sejati dalam Waalaikumsalam Insur amin itu amuji merengkali memang semuji ati madhep ngipul manguron mangalor suntulah kali mengalor bulu ajar Musno hilang pandini dalam sejati dalam Waalaikumsalam lahir Sunawi iki amuji kaleksan amuji sareng merkumabun praja pati musudur kogeni pangilinku iwang dalasu peking dadaku netraku supra citra rina buwana mangka ana waning aku
Buta dengan pandang ana wani aku lemah kang wingit sedaya kang pamulu pandang ana wani aku lemah cerita pandang ana wani aku lemah kang manjang lemah bicil pandang ana wani aku lemah kang pamanjang somelan dapat yangane warak kang ana wani aku untung andur lemah lunjur si gruju atu tirupuk arek omong waturut jing alasan keryudo kenoko sutra putek satu lemah dan dapat ringane pomahe buton dengan toko jalan di kepuh kelingin kodo sel karena ana wani ngaku lebur ajur musno ilang-ilang batu di dalam sejati sekal tidak jalan Waalaikumsalam ilahi bungsu tak bungsu tanasti selorong ageng sateng tanganku kiwa cangkem buwana lengkang briding kiwa yaiku pangeburan sekain kolo gedar pater pangucapku ketuk ibu sudawaku japa mantra kaseken kono sambang wiyono suratan komejo pangeran kurang dudunung suku bodhongan tanpa kali sariji geger kang sedo penggawe olo lebur ajur musno hilang-hilang pandini dalam sejati dalam Waalaikumsalam ilahi wong ingsun maket ajiku mara pinangkar winara omah kala aku dewi warnane dosa mampu wisi adu catur diwana seti kala madang sinono jalan kala jablang sinono lawan kala ujung kena pawang winoso sampurna ilang sampurna ilang kala bilung meneng masor kala lumpuh ana galar kala lumpuh ana turun wilatek sampurna ilang simpar kalau bukan kalau untuk berpawang kalau cicera rosoko kalau klosor lemah kalau biar klosor kalau ini sono pater kalau jangkau ono waton winatek sampurna ilang kalau lumpuh ono galar kalau lumpuh ono turun kalau lucu ono ngerok bocah kasir ning di jalan luar terentang rentengan sing bedandang sing bedandung sing semripet sing semblebet sing kebrekang wis padha ilang kemlabet padha larut situlku wis mulya sadalamu 144 penyawa wedang jeng lemah sana kayu ae manano pangkenane ana ing lemah miring manano grebekane kayu ake ngomben-ngomben ning kala bodho pakipun ana ing somulan dapat yang warak ojo ngambah tanah rata jangkat kulo Jawa dunya mirung bapak Supriyanto lan ibu Siti Muthaharuddin wis ditumbali sek sugate taken papat kang tengah isi puji aji kumulosya kang rajang dacamu berkah rajang dimuju belang rajang kamu sempal jen awaca dibayang dalam sitra bedapi amara jero maya ngide dalya supoto kepala siya padha siya aran padha bumi sabetapun wedhus punipun Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Muthaharuddin arana bumi mulya arana bumi luhur arana bumi tentrem saking rasa dalem Allah Subhanahu wa taala tentrem dening ati saking kersane awak la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tolak pantul tunggal kali tinulake ngawi Bawa Raja pamanut lajeng pada sakala sawiji golek ana bapak Biyomo lemah sangare omah lamun sira kuntulan payung kusimbar turuluk musna ilang pandini dalam sejati dalam Waalaikumsalam ilahi puspa-puspa ujaring Bathara Wisnu kang wis aleng ingsun kang pengawak praja atepunga padha bau kunyang kulungku guru sira kang pinuja dudu kita kang pinuja kang wis pinuja ira putranira Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Muthaharuddin ingkang namung
kalih inggih menika anak angger Suci Prihandiawati miwah anak angger Rizal Kurniawan Sengkalanira Sukertanira lebung ajur musna ilang pandini dalang sejati sejatine dalang. Waalaikumsalam lahir. Awigena mugi rayo sagung dumadi mawenang-wenang kluwuh tuntang menangku teka si bapa menangku teka si biyung menangku saka iki menangku saka sinini menangku sedulur tuwa menangku saka Dorojo menangku saking Ratu menangku saking Nontra Pandhita menangku ing malaikat niat ingsun angruwat angampil dhaiping Allah wenang lebung mring Sukertanira Sengkalanira Bapak Supriyanto lan Sengkalanira Ibu Siti Mutahhairatin lan ugi lebur mring Sukertanira anak angger Suci Prihandiawati lan Sukertanira anak angger Rizal Kurniawan Sengkalanira Sukertanira wis lebur ajur musna ilang saking tan ana ya karo apa dening aku. Kacarita nalika samono sampun paripurna gira amaos mantran sakti inggih menika pujian padha sakala inggih menika anyaring praptaning Bathara Kopat. Ya. Taning jirangga yen mangkana ngaranan wong sepuh liwe sepuh sepiho ladalah durung sawetara suwe nggonku ngrungokake gamelan ngrangin kepitik kempule ngintip-ngintip kendare ngapak bangin blebek banyu ini pebake ana wong gelar wayang. Sajake dalang ya ora premono penyawange kepitik aku sawetara suwe nggonku lingkuh ya kuwi senjen wit klapa ana ing gawanganing udale wisma dheweke ora nyebowo babar pisan kok pancen dalang kuwi angkuh apa api ora ngerti dalang yen kaya mengkono tak cobane ayo ke panggunge tak rusake dandanane tak ora tarite sesajine Kakang Panja NCR Nyai Seruni wonten pangandika ingkang dawuh Den
nuwun kula wonten pangandika ingkang dawuh Kidalang. Ya kuwi jroning panjenenganing ingsun nganakake ruwatan minangkani panuwune Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Muthaharodin ana ing dusun Krajan Genengan kene ana prapaning sajakane kala bakal curah-cala wentah ganggu gawe anggon kumayang. Para diake pundhutna sarana ya wujude badhek telon kakang tanggone nyawat marang praupane Bathara Kala. Nggih, monggo menika sampun kula samataken menika wonten sak landhaping panggung menika Bathara Kala curah-cala wentah seneng ganggu gawe marang anak Adam anggone nganakake sakral golek slamet. Yang pancen jeneng sira duwe tujuan becik ora dadi pengopo ning yen tujuanmu bakal gendak sikara ganggu gawe iki ya kuwi piwalesku tanpa ono. Dalang Ketri Bathara Kala kok sira wani gelar watan ana kene sajene wis genep apa durung ana kiwa tengene pepanggungan teliti lan dhewe lamun ana kekurangane ingsun kang dago ya kuwi jalukake panapura marang Gusti Kang Murga jagat kala ladalah sira ana kene iki wayangan apa ruwat apa murwat apa murwakala kabeh wis bercakup wayangan ya ruwat ya murwat ya murwakala wah monggo wijange piye dalang ya kuwi wayangan gawe tontonan sakabari kanggo nglipur penggali para sanak kadang pawong mitra ana ing Tukuan Geneng dusun Genengan Krajan kene ing ruwat ala dewa tundha trimala budha rencana lan sampe kalane Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Muthaharodin ana ing dusun Genengan Krajan kene dene Murwakala ngilangi sukertane kang putra anak angger ya kuwi Suci Prihandawati miwah anak angger kang nomer 2 ya kuwi anak angger Rizal Kurniawan kang mung loro wadon lawan lanang loro tata titi tataning wong Jawa kuno ya kuwi diarani Landang Sukerta ini kedono Bathara Kala lah dalah lah kuwi diupaya apa dalang kon mayang ana kene kuwi aku ora diupaya apa-apa ya mung tekaku wae dipapak amben penjaga miwah bantal
anyar kelawan kloso anyar opak wangun cukup suku satak selawe uang dinar. Monggo wicange kepriye? Suku iku minangka dadi cacake kang padha lumaksana dene sedinar soroke kang padha nindakake pakaryan. Jangan tanpa nganggo pak suku sedinar kuwi musra tanpa guna Bathara Kala. Lah salah mengkono. Yo. Aku takon meneh dalam. Takon apa Bathara Kala? Kowe karo aku kuwi tuwa ndi dalam? Yen mestine tuwa panjenengane ingsun. Lah masa wong jeneng sira gedhe musuk nang sak mrica dilebut ing mangka panjenengan ulun iki gedhene sak lumbung Bandung kok sira ngaku tuwa dalam. Yen pancen Bathara Kala ngaku luwih tuwa katimbang dalang kandha buwana apa Bathara Kala mangerteni dalang kandha buwana kuwi atmajane sapa utawa putrane sapa. Wah lah salah yo gak ngerti rek. Lah kowe kok ngerti marang asal dumadine Bathara Kala. Aja menek kok dumadine Bathara Kala Madyanto kok nyeritakake ya kuwi asal usul dumadine Bathara Kala isih awarna banyu panjenenganing sun ngurupi Bathara Kala. Kowe lah dalah kok gembelu temen mustakamu dalam. Ngaku luwih tuwa katimbang Bathara Kala mongko panjenengan ulun iki kegelong putra dewa jeneng sira amung jalma sawantah manungsa lumrah kok ngaku luwih tuwa. Yen pancen jeneng sira ngerti asal mula dumadine Bathara Kala para diake ya kuwi critakno. Yo Bathara Kala amun jeneng sira nyuwun supaya dijablangake yen Bathara Kala luwih enom katimbang dalang kandha buwana matur Bathara Kala kuwi amrajane pukulun Bathara Guru kang dumadi saka Kama Wurung utawa Kama Salah. Nalika semana Kanjeng pukulun Bathara Guru Carem Asmara nindakake olah priya wanudya nanging komane dawah ing siti lajeng dinuwang ing samudra katon lembak-lembak ana daging dudu daging kaya getih dudu getih sing diarani kemali ya Kama Salah iku dumadimu wong kang seneng nasar lan dendak sikara ganggu gawe kalawan katen maning wong liya Bathara Kala. Lah kalah ngerti banget bae. Ning aku takon meneh dalam takon apa Bathara Kala. Ya kuwi apa kowe ngumurupi marang ya kuwi ciri-ciri utawa tulis kang dumunung ana ing anggaku kang winastan ya kuwi sastra kang dititipake marang Kanjeng Rama Pukulun ana pirang panggonan dalam. Yen ora kleru ana patang panggonan ya kuwi sing diarani sastra. Bathuk sastra tenggak, sastra dodo lan sastra bikin. Monggo wujange kepriye para diake ya kuwi pratelakno lamun sira bisa genahake bakal tak persandha dalam. Yo yen pancen sira ya kuwi njaluk supaya digenahake Bathara Kala Maradhyadi menengno rasamu wengakno ciptamu elinga marang kang nitahake kowe.
sangka kumenyar marga ning guri Rahayu Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Mutaharatin miwah ingkang putra anak Angger Ayu Susi Prihandawati miwah anak Amas Rizal Kurniawan ingkang mapan wonten ing dusun Gemengan Krajan Gemengan ing desa Wulan Kilen Kecamatan Bogalan Kabupaten Trenggalek mapan wonten ing tengah pinageran Rajawesi pinayungan Kalacakra rineksa sagung dewata ingkang ngedana rakaton kanthi ngedang mundur katon ya ingsun utusan Gusti Kang Maha Agung kang nyampurnakaken werak denda trimala gada rencana lan sambe kawanipun kula Jawa balung tinumpuk kepicine ngencek sujun glondong tengareng-areng sedo tengon-tonto denda pangilana jar ketalipan janji kelalen kang dumunung ing sabet-sabon gondo wengkonipun Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Mutaharatin ing Gemengan Krajan Gemengan sengkalanira sukertanira lebur ajurmusna ilang-ilang saking tan ana ya karwada dening Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ingsun dalang kandha bana kang minangka dados jalaran anyarana nimring sukertanira Bapak sengkalanira Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Mutaharatin wonten ing dusun Krajan Gemengan ing desa Wulan Kilen mriki sengkalanira sengkal wangkalira wetengira miwah sukertanira ingkang putra kekalih mugi-mugi Allah ingkang ngabulaken panulunganipun Bapak Supriyanto kaliyan Ibu Siti Mutaharatin ing mriki lantaran dalang kandha bana mugi saged ruwat ing dinten Kemis Pon Wuku Kuru Welut bakal awali saka wiji purwaning dumadi Bathara Kala kang katulis ana ing pasundulanira utawa bumbunanira
Mucunake dinten jumlah wage ngukur nulut amengku genti ngentasmi tulus kang putra anak angger suci Prihandayawati ngeras pantes dipun ruwat dipun ruwakala ingkang katindakaken dening serayanira Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Nutoharutin anyara dumateng dalang kandha buwana. Mugi-mugi Gusti kang Maha Agung Gusti Allah kang Maha Suci angijabana sageta luwar saking Sengkala Sukerta Denda Trimala ulu-ulu raja balung tinumpuk getih cinelung encek sujon dondong tengareng-areng sedal pangontonto denda pangiro-iro jar ketalipan janji kelalen genira nampi cintraka saturnanira Bapak Supriyanto genira makarya ring ngabdi marang negari. Mugi-mugi Gusti Allah tansah maringana panjang yuswa cinaketna mring karahyon rahayu kang pinanggih ayem tentrem jenjem premanem awit saking dawaning panuwunan arupi ruwat ruwakala tata titi tataning tiyang Jawi ingkang dipun tindakaken kanthi ikhlas madhep mantep mugi Gusti Allah ngijabahi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bakal ndak wacakake ya kuwi wiji purwaning dumati dumadine Bathara Kala tulis kang ana ing bathukira Burung pramuganira Sanghyang Akasa klawan Pratiwi Wijaya ganira Sanghyang agilang-gilang ing siti binuwang ing samudra kumambang lembak-lembak ana daging dudu daging ana getih dudu getih aranmu sang kemali ya kama salah akhiri sopi lumaya kadya manik sabistika dia mulut mangarap-arap nekaken Prabowo ketuk lindulan prahara Yesus agung liweran getar pacar tanpantara mulut ingkang rawuda gumesanganing triluka ngumeweh kang tatya kala cakra awit saking Sang Hyang Girinata Om awit lan Astuna Purnama Sidihana Munamaswaka iku tulis kang dumunung ana ing pasundulanira Bathara Kala. Sabanjure Bathara Kala bakal tak waca sastra kang dumunung ana ing telakira Bathara Kala kang diarani sastra telak ya sastra dileka. Om awit lan Astuna Masidan mugi rahayu keluarganipun Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Nutoharutin sangkala lumereng sangkaning lara Wisnu kena ing lara lungguh ing otot lan ing amperu kang lara mulya dening Sang Hyang Brahma Sang Hyang Brahma kena ing lara lungguh ing getih lan ing daging kang alara mulya-mulya dening Sang Hyang Bathara Guru. Sang Hyang Bathara Guru kena ing lara matane ana ing tutuk turune lumumah lan saranduning awak kang alara mulya dening Sang Hyang Wenang. Sang Hyang Wenang kan kena ing lara maring Sang Hyang Tunggal kumpul panunggaling rasa jati tunggal rasa jati mulya mulya marang Gusti kang Maha Kawasa. Awit lan astu
Arjuna Purnama Sidi Om Namo Maswaha tak banjolake sastra kang mapan ana ing gadanira Bathara Kala kang diarani sastra Pedhati ya sastra Pedhati tinutur ilahing sawetuna durga kala sawetuna kerti dara tumurun aku ring madya awaring dewata muja adi sang kata ati amaraja ta ajiku amaraja ta wusku amaraja jaramaya amarane rinumaya yasiraya para siya amidosa sadunya amidara dunya dosa sadunya ya siya ya para siya ya sira para hosya ya sira para siya ya dosa Siditapa siditaki sidintaka sidintaki sidurjaya sidurgali sirumaya sirumayi siudaya siudayi sisrimaya gedah waya sidayudi sidayuda andayudi niudaya Om Namo Maswaha Waalaikumsalam irahim kinantenan dening Rajah Kalacakra ngotok Yamaraja Jaramaya Yamarani Niramaya Yasilaka Palasiya Yamidura Randunya Yamidosa Sadunya Yadayuda Dayudaya Yasiaca Jayasiya Yasihama Mahasiwa maksudnya piye dalam mangkene maksudnya kang nekani ilang kekuatanira kang yasilapa palasiya kang gawe luwe amarkana kang gawe mlarat ayudhana yami dosa sadunya kang nyikara marya nangsaya yadayuda dayudaya kang amerangi laruta kekuatanira yasiaca jayasiya kang para cidra kagelasa yasihama mahasiya kang dadi ama nuli sumingkira aja ngrusak lan hangra suwi mring keluarganira Bapak Supriyanto lan Ibu Sitimu Mutaharatin ya iku raja kang ana dodo iku diarani Raja Kalacakra dalam ya Bathara Kala mangkono bener kang dadi kandhangmu dak banjurake sastra kang dumunung ana ing gigirmu diarani ya kuwi carakan balik utawa caraka balik Bathara Kala iya unine kepriye Om awit man astu nama sidang mudya rahayu keluarganipun Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Mutaharatin ngata bogoma nyaya jodapa lawa sotodo kala jalahe ngata bogoma nyaya jodapa lawa sotodo kala jalahe ngata bogoma nyaya jodapa lawa sotodo kala jalahe
dimaksude kepiye dalang mangerti apa ora kena dimaksude mergane mapane ana gigil oleh nulis diwali Bathara Kala mulih jenenge kepiye mulih jenenge diwali ya kuwi ana Caraka Drata Sawala padha jayanya maga jatana maksude ngerti apa ora maksude marang kene Bathara Kala ana Caraka tegese ana utusan sing utus apa Gusti kang murba jagat utawa Gusti kang maha urip utus marang manungsa kabeh iku kok nindakake wajibe urip marang kudrate uripe dhewe-dhewe Bathara Kala lamun uripe dadi panguwasa praja ya nindakno pakaryan kang becik kang jujur kang temen ngati-ati lan astiti ora ngampyak awur-awur ngrawuh gawar seneng rusuh marang kanca rawange ya sabanjure Drata Sawala tak duwe urip yen diparingi urip iku ya ora njaluk ya ora tuku ya ora nyewa tegese urip ya urip sang diparingi urip marang Gusti kang maha urip kok uripake tumindak kang utama ninggal marang tumindak kang nasar kaya tindak lakune Bathara Kala ya padha jayanya padha kuwate utawa padha didayane yen ngono manungsa urip kuwi kenan-kenan dening nafsu patang perkara Bathara Kala kang diarani alwamah amarah supiyah mutmainah manungsa yen ora ketumpakan nafsu tegese manungsa kuwi ora duwe ketingkatan mring uripe nanging yen uripe ketunggangan nafsu iku mau yen ora bisa ngendhaleni ya bakal njlontrongake marang uripe Bathara Kala ya sabanjure maga jatana mawlisuk maga wiraga manungsa kuwi yen oncat saka sukmane ragane ngembe wae mesti dadi batang utawa mati kabeh manungsa kuwi gelem urip ya gelem mati mergane urip kuwi ya paringane Gusti kang maha suci maha agung ya Gusti Allah ingkang maha luhur lamun sukmane wis dinabut ing kono mesti dadi batang mula mumpung isih urip gunakno urip nganggo urip kanthi tumindak utama utawa laku becik ora demen ngrusuhi ora demen gawe pialaning liyan utawa gawe rugining liyan mumpung sing urip padha nindakno tumindak kang utama mijen dadi kaca benggalaning para bebrayan agung Bathara Kala iya ibarate wong gajah mati ninggalo gading yen macan mati ninggalo walulang manungsa mati yen bisa ninggalo ya kuwi leladuan kang becik tumrap bebrayan agung tumindak utama ora nalingsir saka ugering kautaman ya bakal tak tindakake kakang dalang yen pancen kaya mengkono aku ngakoni kalah tuwa utawa kalah pinter mang ngerti barang dalang kondo buwono sabanjure bakal tak wacakake ya kuwi sastra kang dumunung ana ing singkat kiwamu diarani Kidung Mandala Girya Santi Kukus
awit lan astu nama Sidam Rahayu sagung dumadi kagiat yang mandala giri sina para jawata wijaya kasektenana banyu teka wetan putih rupane mili mangulun angileni Bathari Sri Guru Warta-warti dadi Umpama yang tiga yang kagiat yang mandala giri sina para jawata wijaya kasekten ana banyu teka kidul abang rupane mili mangulun angileni Bathari Sri Guru Warta-warti dadi Ampun yanti yoga yanti kagiat yang mandala giri sina para jawata wijaya kasekten ana banyu teka kulon kuning rupane mili mangit ngetan angileni Bathari Sri Guru Warta-warti dadi Ampun yanti yoga yanti kagiat yang mandala giri sina para jawata wijaya kasekten ana banyu teka lor ira rupane mili mangit angileni Bathari Sri Guru Warta-warti dadi tak terusake ya kuwi bala sewu ajine Bathara Kala kang minangka dadi kekuwatanira Bathara Kala ingsun matekajiku candha sekti sang yang ila santi guna ira warna sang yang ayu palungguku sang yang toya pangadeku nagara jantadaku naga ngerting guruku guru seting cangkemku gotor batar panadaku gelap ngempar suaraku hidup utawa sekali netraku sang surya kembar kilap bareng cahyaku durga durgi ngiring aku sang kala rumaksang aku bocah kabeh ing omahku kawan dan kabeh kang sundelem padha leng sing tak pandang teka beneng warna waswaha alaikum salamilahe pun titipun wae dadi ngene Romaos mringkit bala sewu mantrane Bathara Kala padha sakala ambruk Bathara Kala kakang dalang kondo jono topane jawantai kang sang yang Bathara Wisnu dewaning katentreman dewaning kabahagiaan kakang aku ngakoni lawuh ya kuwi alah tuwa lawan kakang dalang kondo jono titik sawise kawaca ya rajah-rajahku kang dumunung nang angkat wangles lemes dempes ora duwe daya ketitik ya otot kaya dirara sidalungku kaya diremuk-remuk kakang aku mertobat wis ora bakal ganggu gawe gendak sikara marang keluarga agung Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Mutaharitin ana ing dusun Geneng Krajan Genengan Desa Wulan Kulon kene kakang tata reksa bapak jaga kayuwanane kasugengane kesehatane kewarasane ya Bathara Kala aku melu nekseni kelamun jeneng kita jeneng sira wis lenggana sakabehing pakartimu kang sasar susur langku ampyak awur yen pancen kaya mengkono jeneng sira wis rumangsa kasuran kelawan ya kuwi pangertane dalang kondo sono sira
aja ngaku-ngaku luwih tuwa senajan to dawa kalah karo manungsa ya ing kene margane jeneng Siwaku walik Bathara Kala. Iya Kakang, aku terima ngalah dadi mudha nyebut Kakang utawa mboko marang Kakang dalang kandha buwana. Luwih-luwih ora bakal gendak sikara ganggu gawe kalawan putranipun Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Mutaharatin ana ing dukuhan kene, dukuhan denengan kene. Ya kuwi anak angger Susi Prihandayawati lan uga anak angger Isel Kurniawan bakal tak jaga kuwarasane, tak jaga kawilujengane, muga tansah pinardawa kamulyane Bapak Supriyanto sak keluarga Kakang. Yen pancen sira wis nganggana sakabeh pakarti mundur kepiye Bathara Kala, aku balekno kekuatanku kaya wini-wini Kakang. Yen aku wis bisa bali ya kuwi kekuatanku, aku ora bakal gendak sikara satemahku bakal bali saka papan dunung rene Kakang. Ya bakal ndak usah bani ngiras pantes anggerwat utawa cakake ya kuwi kidungan Santi Banyadalang utawa ajiringin sungsang Bathara Kala kanggo ngayomi marang bocah kang dak ruwat tak ruwa kala luwih-luwih marang panjenenganipun Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Mutaharatin. Kakang Panja kula wonten dawuh sepisan maneh onek noladrang memuji marang rahayuning jagat mulih Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Mutaharatin oleh dusun Krajan Genengan kene muga kalih saka Guru Buddha manggih yono Kakang. Oh nggih saken dawuh. Supriyanto miwah Ibu Siti Mutaharatin. Irama natuta ing barat Yesus, natuta ing Yesus agung lebur ajur wusna ilang-ilang saking tan ana. Om Namah Swaha. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wong lak tak ruwah
kala kekali ususe maling siwur buru tanpa kancing darani winada adi sulur kamu diwaringin banyune widira mucar ingine mini maletan elo ini katuto banyu mini rebulur ajur musno ilang-ilang saking tankono ngataruwak ana joko amik tembang ana menek angkat tapel dan kebak ijo joko nek alonsi perawan liwat diuru panen ayu perawan Kurawa Latomoro ing rawan alontono kintelmu ing carempang ing carempung magiru pakodo wijo ting gawe arang-arangka sepiane arep nauta-nauta keloro bunga widena tetangga yang ngrungokno wong aidun banyak dalang saben dina tanpa dadar yen ana prawan tuwa utawa jejaka tuwa dumadaan Glis Krama yen ana wong kuring kedadak dumadaan Glis Mulya yen ana kang nejo ala mring keluarganira Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Mata Haratin amundur tanpa karana sampurna ing banyak dalang kang aidun temah sampurna lapak roang mring Bengawan Anantara larung telu larung isi banyak dalang loro sangat ing larung ing gunjang ana gunung Janur Dipa aku tok ing Kuraya ana manuk cucuk waja anuju larung telu berlo gawane lunga sing kawanira Sukartawira Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Mata Haratin kang sumandha ana ing bumi sabet-sabon Gondowengkon ing dusun Krajan Gemungan sekawanira Sukartawira turatur musna ilang-ilang saking ngarsa Allah Subhanahu wa taala Kebang wulan upamanuku lintang tola kusumaya nawa sumayu sakabehing kaluputanku aku ora bakal wani gendang sikara marang ya kuwi keluarga aku Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Mata Haratin ana ing dukuhan ana ing desa Krajan Genengan kene kakang luwih-luwih ora bakal gendang sikara kanggo gawe marang putrane sekalian Bapak Supriyanto lan Ibu Siti ya kuwi anak Angger Suci Susi Prihandayawati Dewah anak Angger Isyarat Kurniawan bakal tak jaga tareksa kayuanane bakal tak jaga marang kasehatan lan kakuwarasane kakang aku trimo bakal bali marang kayangan nusa Kambono ngirit saguing para jin, para setan, para gandarwa tetekan kabeh bangsane dedemit bakal tak iring bali tak ajak bali marang kayangan nusa Kambono iya Bathara Kala yen panjen kaya mengkono iringan kabeh wadya dalamu bangsane setan demit sak panunggalane klek-klek balung tandak
aja nganti ana kang gendasi karo ganggu gawe kelawan keluarga Agung Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Mutaharatin ana ing jenengan krajan kene. Wadya balamu ketitik kang picak padha tuntunan kang lempoh utawa lumpuh padha gendongen aja ana kang kari sawiji ulune salomba kang gogrok oleh sabet-sabon gondo wengkon kene iya bakal langit baliku aku njaluk pangkang bujeng sebesane kanggo ya kuwi pitumbasane bocah kang berayomi weruwak weruwakala kapindune aku njaluk ya kuwi sing diarani gedang tuntunan kambil janjangan cikal sejutu apa tak jaluk godhong luweh godhong kebak bakal tanggi sesumping lan uga aku njaluk tebokmu sing mengkas kangge mayang kuwi bakal tanggi lumben utawa lelangen ana ing samudra kidul kakang iya lan uga aku njaluk wori putih sing isine suku Satak selawe dinar perlune tak lain panas tanggi kutung yen udan tangguh payung wis karya raharja kakang aku bakal bali ayo permoni saka ing kasetran Gondomayit yen kayangan dandang mangure wonten ikatosipun menapa Hyang Batari bakal ya kuwi mangayu badha marang lekasih Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Mutahharati nanggone ya kuwi miwado utawa miwoho kang putra antuk jodoh muga-muga tansah Jawa Salamina iso dadi kaken-kaken inen-inen
Desa kaca benggalaning tumrap Bayan agung dalang nanging aku njaluk sesajimu minangka dadi pitundasaning bocah kang resiki mbok ruwat Warwakala. Kula aturi menika milih piyambak menapa ingkang dipun kersakaken. Boceng sing lawani janganan uga aku njaluk anane ya kuwi boceng sing lawani ya kuwi ndok diarani boceng emas, boceng robong ya tak jaluk lan uga jarik batik minangka dadi saline tapihku utawa selendang lompong kali lan tuwa watu lurik gentulu sapanunggalane tak jaluk abrakan pawon tak jaluk kayata irus entong kuali kekep iyan dandang sapanunggalane kabeh bakal tak jaluk minangka dada ya kuwi pitumbasane bocah kang mbok ayomi tak ruwat Warwakala muga tansah jaya salamnya nirbaya sangsaya muga-muga rahayu kang tinemu aku bakal bali marang kayangan pasetran Gandha Mayada. Tetep kadya betul-betul adalah kaya kala Jaramaya ya dalang aku kala Jaramaya kala bandola kala bandoli kala ketumpi ngebat lemat mentek meyek kala nyambul baju barat ya kowe bangsane jin setan priprayangan ora kena ngambah tanah rata jagat kudu Jawa kudu sumingkir panggonane ning segara kidul ya dalang ning aku njaluk sesajimu aku bakal ngwalake Sukertane ya kuwi putrane Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Muthaharodin bocah kedini kedono bakal tak walake saka Sukerto nanging aku njaluk jenang-jenangan jenang sewu jenang baru-baru jenang mancawarna jenang ombak angin tak jaluk bagiane wadya baju barat ya sing ana wae dawane sing ora ana coba takokake yen ana kekurangane aku kang kaduku njalukake pangarep sapa marang Gusti Kang Maha Agung Jaramaya yo dalang yen pancen kaya mengkono karya raharja uga rahayu kang tinemu Jaya Jaya kene sak nggih dalang kula niki foto niki buri kula niku telo dewaning lembu utawi dewaning wedhus
kula niki dewane ayam ngoten. Ana wigati apa? Sakwise rampung nggonmu ruwat aku njaluk dalang ya kuwi sing diarani gimbal bersing. Ya kuwi bagi aku tak jaluk aku kuwi ngayomi kala mercu utawa ingon-ingon pitik dalang. Neng aku mekas marang Ibu Siti Mutaharatin. Pamane ana dina Selasa Kliwon ukune perang bakat. Kuwi kon tindak pasar ya kuwi milang-miling mbok menawa ning pitik ana wong adol pitik sak anake kon nuku ya dalang. Kuwi pitik sepen kon sakwise tumeka ing omah kon makan sengkaruk ana ing ngarepan. Pitik sepen tak pakan sekaruk muga murakabi anak rabi kena kanggo keperluan mantu lan nyelamake bisa babar tumangkar dadi sak kandang dalang. Ning aku njaluk cemkaruk gimbalan iki batu minangka dadi anggonku njurungi marang panjenengane Ibu Siti Mutaharatin lan Bapak Supriyanto mbok menawa kepengin ya kuwi kanggo liburan mentas wis purna oleh makarya nang ya kuwi nang negara ngabdi marang negara kuwi mbok menawa golek liburan wedhus apa piye kan awet sehat ngono dalang ya bakal tak aturake. Ya sing ana mburi kuwi sapa? Kula niki diarani Telo. Inggih menika iwaning inga-ingan sikil papat ngoten kayata wedhus, kayata sapi ngoten nggih karek diarani Kiai. Nggih. Kula badhe nyuwun inggih menika kupat luar keleman sapanunggalanipun inggih menika sesaji ingkang sampun miranti menika badhe kula unduh dalang minangka dados sesulehipun lare ingkang panjenengan ruwat wakala mugi tingebana ing kala bika sinayu kala rahayu widodo rahayu kang tinemu sepisan merdeka muga tansah jaya salaminya Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Mutaharatin dalang. Napa pangling kali kula niki nyamong. Kula niki kaki among dalang. Ora witati apa. Ngaturke gungge panuwun. Kula niki sing tukang ngomong ya keluarganipun Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Mutaharatin. Luwih-luwih sak budhayae. Muga-muga tansah pinaringono panjang yuswa pinardawa kamulyane manggi rahayu widodo tebih saking bilahi lan sambikala ngoten sak sampunipun dalang wat inggih menika kula badhe nyuwun inggih menika bocang ingkang lawanipun janganan dalang lan bancaan enten griya kula nggih nyuwun sajen dalang. Sajen ngopo sepeda motor lah ora ono kok sajen sepeda motor perlu ya teman mundur bayaran Pak Supriyanto pensiunan pun purna Pak. Oh nggih mundur pensiunane kok ngawur wae ora ono sajen kok sepeda motor ya mbok menawa ana aku ya arep kok diparingi lho kok ngrekes to. Dalang, ayo
wonten nggih namung badhe mundhut utawi ngunjuh inggih menika wontenipun iwel-iwel jadah uran-uran lan ubi cabuk katul tambah pelas sambel gamongan iku bagiane kaki among nini among tahu jadah ripeh dalam karya raja muga rahayu kang tinemu dalam Gandarwa selane bumi sapa kang marak lengarsane ingsun kula iki kaki kawak sing babat sepisan kena diarani buah iwang wis dodo danyang ning buah iwang kula niki menungso riyen kang babat sepisan bumi ing inggih menika kajan jenengan iki dalang sing bapak niku kula ngoten iya kersamu kepriye kula kang jaga kayuwananipun para masyarakat ing bumi Ngulang Kilen iki langkung-langkung kula niki akrab akan sanget kalian bapak lurahipun ngaten amargi enten napa-napa kula niki nggih anggeni ngaten menawi wonten repot kula niki sing umut inggih menika jagi sampun ngantos wonten rubuto wonten ing daerah Ngulang Kilen iki dalang yen kula badhe nyuwun cok bakal 5 niku mengke badhe kula suwun lan ugi kula nyuwun asahan inggih menika memulih utawi inggih menika sing diarani ngusur tanah dan turun tanah ngusur tanah niku bagian kula dan sego memulih kang dipun tumpangi kaliyan lodo niku ngusur tanah dan kalek rasulan niku bagiane jeneng Nabi Rasul ngaten kula boten wani niku iya yen ana wae gawanen yen ora ana jombo taat aja kok lamun ana kekurangane ingsun kang nyuwunake pangsama marang Gusti kang murbus kang maha suci kaki kawak nggih dalangpun kula mangayu bagya lekasipun Bapak Supriyanto muga tansah jaya wijayanti ning sambikala rahayu kang pinanggih dalang cahyani Rasulullah kuning embukiring yang dalam kondo gunung kados seiran joko sedono iya yayi aku dewane pangan iki sedulurku kuwi sadono ya kuwi dewane pangan ngono dewane sandang ngono sandang kelawan pangan wonten wigatosipun menapa Kakang Mbok
Manayodya kersane Bapak Supriyanto lan Ibu Siti Mutaharatin anggone mentas mitulosake putra ya kuwi Durwakala muga-muga Gusti Allah pangalaman sang ijabahi panuwune tinebih nang kala deka cinaketna ing kabejan lan kamulyane sawise purna anggone makarya ana ing kantor muga-muga Bapak Supriyanto tansah sehat walafiat lancar rezekine keturah timpah barokah bakal ndak ya kuwi cara widonga ya kuwi Allahumma rubun kuning sekar kencana sing lulut jalma katut panggane Gusti kita para wali sami amuji sarena ing bumi mbok sing sedana sira tumuruna pangiringe mbok sing tumpuk oleh sabdaning para wali, para nabi, para sahabat sedaya. Allahumma taropagung tarupe mbok sini lan Joko sedana katoni Joryo-ryo kaya sanggar logo mengo sumber mili Allahumma mas kumambang rezekine Bapak Supriyanto ya kurat ya Allah kang paling murah birahmatika ya arhamar rahimin alhamdulillahirabbil alamin. Aku bakal manjing ana gedhong lara denoke Ibu Sri Mutaharatin muga-muga tansah kebak kamulyane, kebak rezekine, kebak kewarasane sepisan merdeka tetep anjayeng bawana Bapak Supriyanto ini Ibu Siti Mutaharatin nuni juga sakti sunate aji sirna kanggo nentremake swasana ning daleme Bapak Supriyanto Madura nuni taksih kirang sakti Kakang Mas gunakake serta amarta serabat putih kanggo nulak balak laris sengkala sengkelwang kali Bapak Supriyanto Madura nuni kirang sakti wah yen kaya mangkono bakal gak bantu ya kuwi sumenewa salatara bakal tak salang bungsa mantra tirta amarta pangrapun muga-muga Bapak Supriyanto anggone mangun bebrayan tempat paliwismo tansah manggiya pinardawa kamulyane pinardawa yuswane ayem tentrem jenjem permanem bakal tak saponi jagat iki
Antolan Ibu Sudi Muto Harodin kula kinten mekaten kelawang dan kula minangkan panuwun dengan duka mugi-mugi Gusti Allah Sang Maha Agung mangjabana dumateng panuwunan panjenengan sabibaripun mugi tansah rahayu kanthi nanging nuwun inggih sadèrèng lan sasampunipun kula ngaturaken Bunging panuwun dumateng Dalang Kanca Buwana hingga sak kanca rencangipun sedaya anggenipun makarti wonten ing mriki bilih wonten donga jangkapipun kula inggih nyuwun agungi samudra pangabsami nuwun inggih sami-sami Bapak Supriyanto lan Ibu Siti mugi-mugi anggen kula nyambut damel wonten ing mriki menawi wonten perintah penjunipun gunem sak limpah tindak sak jangkah atas nami kula wakilipun kanca sedaya nuwun agungi samudra pangabsama mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi panuwunan panjenengan ini bisa pangkar kula saking iki mugi tansah minangka rahayu dodolir ing sambi kala lan lumantar inggih menika Bapak Pujangga Rangga Warsita mugi-mugi pinaringa rahayu kang tinemu semanten ngaturaken gunging panuwun wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.